Kapet wilating kota Sabiwan kumuncang nidi Bintang sangat jimit Bomo guru penemban Begawan Burnamiji Dumateng ingkang putra pun Darposuro kalihan cumadong dawuh guru anak Prabu Darposuro saka Tunjung Lautan. Apa ta sebabe jeneng sira doh ndak awe cedak saya ndak raketake merga ana bab wigati ingkang bakal ndak babak. Ana ingkang lemah bengkak nyelo-nyelo nyaru-nyaru wus anggenku bakal nglarung anane jimat Jamus Kalimasada. Merga pancen Kalimasada sing dadi paugerane wong Amarta bisa anjayeng bawana. Nangri panungguan iki tekane Petruk kelawan Bagong yang dadi peparak. Mula kang mangkono aja wae kendhone anggenmu dandang kepara malah kenceng ngono. Liwata dalan sisih etan cekelen ya kuwi Petruk kelawan Bagong. Wis waken dawuh kaliyan bida dinesawangke. Siapa yang kini sawi koin gati yo mak kita Buddha. Wis waken dawuh yo.
Gayuk ngekono Sira Ramandaya pati ana yaksa Sangkrama namane katak sini jejaki jroning ware Badha ulam tanpa tuwa minadra samudra mila gugu saben hari penembanan Anoman inggih Kyai Petrus kula dipun utus dening Kyai Semar supados anjampangi lampah dika ingkang mapan wonten ing Kraton Ngamarta. Nadyan kados pundi kemawon Kyai Semar menika menawi kaliyan putra tega larane ning boten tega kaliyan patine. Syukur bagi sewu ki malah semune kriwikan dadi grojokan perkara sepele dadi gawe wong guyon dadi tangisan. Sebabipun menapa nek kados mekaten. Ngene, Mang. Anggonku suwan ana ing kraton Ngamarta bebarengan karo Pendhita Sukalima ya kuwi Durna. Sing semune nindakake rekayasa rekadaya etok-etok njaluk anane Kalimasada bakal dilarung ning segara kidul. Satemah iki mau dadi geger dadi bantah karo Petruk. Duh, metu njaba kabeh ning tak sawang Durna jebul ora ijen. Nganti para Sata Kurawa dudu man. Ketoke kae murite Begawan Durna. Gandeng kowe mbiyen nalika isih cilik sing openi iki aku sing mblowentaku nganti kowe kelakon dadi Gembong Swelagiri. Dadi senopatine Sri Rama Wijaya saiki dadi Brahmana Kendali Sada. Rakitan sak propirane aku melu momong karo kowe yen aku sakjroning bebaya kaya ngene mestine kowe ora bakal meneng wae to, Man. Aku ora pina ingkang prayogi iki. Mangkahang grosro sumbar Lindo ketar bumi kuncing Kumukang kolonit Mempak penyukuman
Wor-worahan ngarane ngature komakuru kongsa tetakaya bu kula panjriten kurang ngesti terkata ingkang bojo layu sepi ana munyuk putih bedes elek malang kadak ana ngarepku yen pancen bisa tata jama mara kaki sajarwa sapa lek nomripatmu jerengen gobokmu ala tanpa rupa aku iki pendhita saka Kendari Sada duwe jejiban ya kuwi ngayomi marang para panakawan jenengku Hanuman ya Maruti dampyak-dampyak barisan saka ngendi wadya bala saka tunjung lautan kesete sesembahanku Prabu Darposura kumandang garba kang dadiaranku Raja melu celeng boloten kebolaten tumrap lelakon iki mara gage kowe nyingkira kowe mundura kowe ngaliya Ripalungguhan iki wis dadi sumpah prasetyane Hanuman yen ana menungsa sapa wae wani nyinggul karo Panakawan musuhe Hanuman babu Arwapa Udawa tak lereke netap supaya yakin nipi cocok bang maringo wingo langit si keparat murang tata wani tanding mring
gawe sembrono monyet putih duwe kaprangiran.
iya. Mundur, kelakban koro tandingmu. Cekel, gue ingon-ingon. Ayo cekelan aku. Oh, oh, hei, lu mentelong koyo banteng. Hei. Oh, wah, wah, oh, oh, lo, hey, oh, ah, hey, ah, tanda ora kena gula Jawa. Wong dhuwur irunge dawa sapa? Kantong bolong, Petruk, Sura Gendela, Bango Grana, Gulon Semita. Wetik melu kene, ora melu karo bojomu, neng kono ora iso ngrokok. Meneng karo aku sembah idri-idren. Woi. Dudu karepe dhewe nyata sekti mandra guna prawiring jurit ampuh kadikdayanmu hak ngedap-ngedapi. Diki ana ngoten. Rasa sumber ayo. Wah.
dijarake. Bojone Kesi yo dijarak. Sik rusa le. Wit. Hah? Weh. Wah. Bang oke. Woi. Wong gendruk sapa? Satria Madangkara, Brahma Kumbara. Ayo, aku duwe aji. Serat jiwa waringin sungsang, salju menyeram bumi. Menang karo aku sembahi tridren. Mandek sik, kancane ben ngerokok sik. Perang tanpa iringan ya iso ngono. Mergo lah kesusu ngono kuwi. Aja kesusu kaya barang colongan ae. Ojo kesusu. Iki yen mong ngene terus, iki perange durasinya menjadi lama. Yen ketok prawira, ketok digdaya, aja endok nyododo ndi dodo, nyosirah ndi sirah. Sawangan nyo, sirah. Oh. Dodo. Ayo. Geger ayo. Wani pernah pamer kaya aku ngene iki. Nyo sirah. Nyo sirah. Sing ngene suwi ngene nyo sirah. Ngono lho. Nyo sirah. Geger. Lho, kambure aku ya iso, ayo. Geger. Ra kendel. Ngene aturane. Aku ngantem ndasmu ping 3, bar kuwi kowe ngantem ndasku ping 3. Sapa sing kopyor polone kuwi sing kalah. Wani ora? Wani wae. Bagus. Kowe merlu pira? 30. Aku wis 207. Mula aku sing tuwa, aku sing dhisik ngantem ping 3. Oh iya. Ngene. Nah, kene angkatan condong raos kok dijarak ora. Nah, diluk ping 3. Ramudar derajat apa? Gendang. Oke. Lu. Ambruk. Ora sing rambu kok dimbrukne lho. Ora sing rambu, Bro. Ora iso. Wah, ngedian. Kurang pindho. Ya. Ambruk. Ora. Ambruk ora. Edan kurang pindho pisan. Iso hitung-hitung ora pisan. Iki pamungkas iki. Genah kopyor polomu, ing kene dalan patimu. Iya. Wah, kowe. Bape ambune pete. Ampuh tenan kowe. Digdaya. Tak dongake kowe dadi senopati nang pepetingan. Keluargamu do kepenak uripe slamet donya nganti tekan akhir. Aku njaluk pamit. Iku sik. Pek penak men aku ora ngantem ndas ping 3. Damai, ora usah damai-damai piye aturane mau piye? Gage, kok sik tak alon-alon. Adate mungsuh tak antem sirahe. Pecah dadi loro, mletik bolone getihe muncrat putih campur abang. Dadi kuwondo rasa kakean cangkem lek ngantem ndang ngantem ayo ing kene dalan patimu urung nyuk urung kaya mak ngono ora ne aja takon dosa kowe dudu karepe dhewe lah karepe sapa ne pertama iya iso bahasa Indonesia loh iso iya ya piye ora apa-apa pindho ya piye ora apa-apa sempoyongan oh gaya iki kurang
Ngono kuwi. Aku sempoyongane ora mergo kok antem, mau keduren lek ku ngombe mau lho. Kurang pisan Yo pisan terakhir iki. sigar sirahmu kowe. Gandeng Dro 3 dan 3 iki tambahan wektu. Aku pisan, kowe pisan. Yo. Yo. Nyo. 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 Wah, bedaya tenan kowe. Ngendel-ngendelke rambut Dro sepiro. Iki sapa iki? Kancane sapa gotoni? Merasa bro. Kasar kakak warnanipun Kanjeng Sinarapati Raja kang abalaran tumung pagoda Trayoli binatang ora patut babar pisan madya bala Jawa tunjung lautan kapengkok ing Pancabaya bayane dombleng jani he nyingkira gulung ana genderamu bongkok ana gaman Prabu Darpasura sing jumangkah gagah ning payudan
Saanane menungso tak remet dadi glepung. Kumbang ataping tawang susu angin ngendi gone Kakang Durna mripatku weruh dhewe lamun to siswamu Darpasura saandane kabeh ora ana kang mangga kulya tanding lawan bedes putih tuwek elek keklek ya kuwi si Anoman. Bersiri palungguhan iki ora kasembadan ya kuwi ngrebut anane jimat Jamus Kalimasada. Mongko yen aku kelawan kowe bali marang Ngastina matur karo anak Prabu Duryudana mongko ora entuk gawe. Tanggurunga bakal nampa pidana. Dimate piye Kakang? Nadyan kaya ngopo lan kepiye ora mandhek teka semene aku tetep bakal gawe rekayasa reka daya sanggit rungsik sing mbok kersakake. Aku kelingan ana kabar ingkang semebar warta ingkang rata mapan ana ing pertapan Gadung Melati. Ana salah sawijining putri sing rada lalu ing yuswa. Ya kuwi jenenge Nyai Santi. Nyai Santi ya
Nyai Santi ki saben-saben ana calon ratu, ana nom-noman. Bakal palakrama utawa jumeneng Narendra adate mesti disowanake marang Nyai kuwi mau. Kula ripalungguhan iki, Gosek, lah nom-noman kuwi mau digawa ning Gadung Melati nggene Nyai Santi kon ngopo? Diajari supaya kaya apa ngerti kawruh lawan asmara Gama. Piye carane gawe mareme bojo ki kuwi Nyai Santi pinter. Coba bab iki disambatake marang panjenengane syukur bage lamun ta Nyai Santi iki sing bisa ngrubuhake wong Amarta. Aku mung nderek Tatapan Gadung Melati. Iya. Kurawa ayo munggah Tatapan Gadung Melati saanane. Saya dalwararas abyor lintang kumadat tesunyo tengah wangi lumrang gandaning puspita karang waning udyanira sang bija warambrengang swaraning madu branto putrane Waro Kunasatra